Nyapa? Tak sodok nangis sing. Lih, piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa sama itu. Cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen lho ya rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot gendan paling polahmu yo ora karo-karuan. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi yo ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno yo ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Umpama aku ra nganggo clana mesti ketara dawa. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mok urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Bi, iwak biawak karo iwak biawuk enak ndi? Enak iwak biawuk, Mas. Tenane. Tenan. Nek iwak biawak iki kowe gak patek doyan. Lah ngopo gak doyan? Panas iwak kuwi. Iwak biawuk enak, Mas. Mbok Bi, aku durung tau mangan iwak biawuk kok. Seger rasane tenan. Kok iya ta Bi? Opone nek wayah udan-udanan nek mangan kuwi. Lah ngono kuwi perlu dimasak godhog ra? Ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Ah tenane. Tenan. Ora to wi hewan apa? Gak ngerti aku. Apa ta? Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Mbok rak dong. Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Mantep Mas iwak biawuk. Iya to. Mbok aku ki diwehi ngono lho Bi. Tak melu rasane. Enak apa ora iwak biawuk ki? Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to?
Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Aku pengen lihat, Besti bisa enggak berakting kaget. Mbah, cuman berakting kaget. Kecil, Mbah. Coba dong, aku pengen lihat. Sonnya ada nggak, Mbah? Udah siapin belum sonnya? Ada dong, Besti langsung acting ya. Ketika soundnya aku putar. Oke, Mbah, siap. Lihat ya, aktingku ya, Mbah. Oke Besti, siap-siap ya. Nak main ngontrak nang nggonamu ki bayari piro? 500 500 sampai kapan? sampai hamil. Ya, langsung cash ya, 500 ya, cash ya. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku aja mbok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Jum, aku tak takon. Tulung jawab sing jujur ya. Takon opo Mas? Jum iki opo anane? Yen sampean takon, Jum mesti jawab jujur. Ukuran kotamu kuwi piro? Ayo rabi karo aku Mbak. Moh. Rasah kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik Moh tenan? sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndeknane aku mbok kon dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golek matos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyaluti kafe no. Lah mosok wis kaya ngono iki. Nah terus piye aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus apa sing ngopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak glontok. Mama yo ora ning demokak. Lho wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pesane aku wis tak gawe semiyang-miyang kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nang ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Aja sia-sia. Apa? Aja ngerokok terus. Ora usah ngerokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel.
Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Ayo apa? Diket opone diketok. Ayo apa tuh? Balik Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Masa pikiran dhewe iki lho. Lah apa nyatane? Laki-laki itu bisa meninggalkan yang tulus demi yang mulus. Wong wedok juga iso meninggalkan yang ganteng demi yang ngaceng. Salah. Demi yang dompete isine kenceng. Rande pacar kowe, Mbak? Oh, Rande pacar. pacar matamu. Bojomu nang ndi? Modar. Mbak, sampean cocoknya tak celuk tante ayo. Tante ndasmu petaku. Aku wagian diceluk tante. Wong diceluk tante kok gawe kena apa jane. Kesane kowe wis tuwir. Lah pancen wis tuwir ngono kok. Kok nek nyeluk aku ya, baris-barisan mbak kowe nyeluk aku tante patamu kuwi. Wong wis tuwek diceluk tante ora gelem. Aku loro wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolan ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. Ngomong kok. Mbok sekali-sekali awakmu iki nek ngonten iki nggo jilbab ngono lho Bi, ben ketok ayu ngono Bi. Aku ki anggitku ya puwingin lho cah. Gawe konten wi. Terus jilbaban, selawatan kaya santri lho. Lah ngopo awakmu kok ora jilbaban Bi? Masalahe aku ngren duwe di kontenmu gek kaya ngono kuwi senuk-senukan ngono kuwi. Gek anakku iki nang pondok Bi. Aku asine rada enggak enak lho Bi. Ngono kuwi aku wingi gawe diluk langsung tak hapus. Lah ngopo malah tok hapus Bi? Lah piye sing ngomeni wong lanang-lanang ya? Komene ra genah. Lah piye to? Wong liya nek gawe jilbab selawatan ngene nek ngomentari Masya Allah calon uhti. Ya Allah aku ingin punya cewek seperti dia ngono. Ya maksudku ya ngono kuwi Bi. Tapi nek aku Ngopo? sing gawe konten. Komene piye? Komene ya. Info iclik. Bi mosok dalan bayimu peteng dedet. Mbok germo Taiwan. Nek gak ngono Dana SD entuk LC model piye ngono ae. Modele gak enek sing ndukung aku untuk bertobat iki kenapa to? Aku yo ndukung awakmu kon tobat lho asine lho Bi. Jenenge wong tobat ya ngono kuwi lho tantangane iki abot koyo ngono kuwi lho Bi. Aku ki pengen dadi wong apik cah, setan kabeh kalian ya. Aku lho ngajak tobat awakmu lho malah disetan-setanke. Enggak suka aku ngono kuwi. Dengerin sayang. Kalau ibu kepingin langsing, nggak perlu repot-repot diet, minum obat macem-macem yang mahal-mahal, apalagi sawahnya dipeletet-peletet, dikembeni, pakai fitness, pakai senam, nggak karo-karoan, nggak perlu menyakitkan itu. Ada program diet yang sangat praktis. Ibu kalau pengen langsing gampang, cukup ibu duduk bersebelahan dengan orang yang lebih berbobot. Lungguh sandinge wong sing luwih lemu.
ibu akan nampak langsing. Artinya bagaimana? Kalau kita ingin jadi duwe barang siji nyelempet pisan ora tau kanggo ngangge kanggo nguyo ngono kok yo isa-isane dinyang 300 Mas 300 sih wis larang lho 300 ki wis apa wis tekad-tekatan wi secara mergawe wis 3 dina wi 300 sih 3 dina wi lah awakmu enggur sedelo ae kok mangan ya wis tak tukokno mangan ya tak tukokno ya hotel ya wis nyiapi hotel Oke lo. Tak rasa-rasane awakmu saiki kok berubah to. Makane ya. Mangkane apa? Tarah yo ngono. Ora kaya dulu awal awake dhewe saling cinta. Saiki yo pudar ngono. Makane kowe iso gawe ulah. Makane iso gawe ulah. Aku gawe ulah. Ulah sing piye karepe? Alah, gur alasanmu tok ngono kuwi. Sakinge kowe ra gelem maca kahanan. Lah nek masalah cinta ya cinta. Aku lho ya sayang, tapi apa ya aku kon mikir kowe tok ae, ora tandang gawe liyane. Badok apa? Ula-ulane luwuk. Luwuk. Ula luwuk mencok wit jeruk. Mbak Endembik ingok. Ulan dendeng ngok nyokot bathuk. Bathuk ngisor apa? Tuku anggur neng Kalimantan daripada manukmu nganggur kene tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok trimo mbok nggo dolanan. Ora delok jaran. Maknur yang baik hati, nak ngising mesti nguyuh, tapi nak nguyuh kok orang ngising. Bayo. Babakan telek ngising nguyuh bareng ning kene ki lha apa to yo. Iki sekolah akuntansi, diduki pertanyaan biologi, ora yo mumet aku. Yo, ngene lho, guys. Dadi nek kowe ngising kok metu uyuh iku yo anggap ae bonus. Tapi nek kowe nguyuh kok ora metu isinge, berarti kuwi telekmu pas entek ngono lho, guys. Ngono ae. Gak suka aku. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jombok kon mlebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Iki lapo lho Dik kok nesu ae. Pokoknya aku nggak mau tahu. Lah terus ki njalukmu ki apa jane? Pokoknya sesuk rabi. Rabi ku masamu gampang wae piye wong kene kerja karo nganggure akeh nganggure kok. Los, aku nggak mau tahu pokoknya sesuk. Iya Dik, sing sabar. Sesuk nek aku wis dadi lurah, kok tak rabi kowe. Pokoknya rabi lho. Iya. Nah, terus nak rabi ngono kuwi terus meh duwe anak pira? Dia anak 11. Anak 11 ya apa mbek pakane dedak apa piye kok akeh men. Pokoknya aku nggak mau tahu. Nggak mau tahu. Kowe penak brojal kene sing golek pangan. Dije to kowe. Dengaran men anteng biasane polahe ra karo-karuan. Nek aku meneng ngene iki kadang aku membayangkan ngono iki. Kayak sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah to. Ya umur-umurku sakmenene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Kowe nek sing rondo apa dudana Nyapa? terus suwi ya. Kowe enggak pengen rabi meneh apa? Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel tau, kesel capek. Capek aku capek.
Lah nek ngerti kesel nyapo dadak mbok bayangne barang. Itu saya. Udah pernah pacaran sama emak-emak belum? Wis. Rasanya. Rasane sepo. Belas ora nek rasane. Kene wis kadung ancang-ancang dibaki mak blendeng ngono tok. Anja. Ini parah ini. Istri cerewet itu setia loh. Percaya atau enggak? Cerewetnya seorang perempuan itu demi kebaikan keluarga. Tapi kalau istri diam itu bahaya. Nggak ditanya diam, nggak dikasih uang diam, nggak dikasih jatah diam, tapi diam-diam main belakang. Hati-hati ya untuk para lelaki. Lah wong kene cek lekas dilebokne, cek lekas tak kempet, cek lekas ngerasakne gajel-gajel mau enak. Lah kok kono iki ora betah. Lah kok kono iki jarene penak. Penak nemnekmu, penak aku ora betah. Pe yo aja aku ngono, yo aja motone dhisik matamu aku rung metu kok. Aku ngono. Engko sing kedua matamu delalah iki yo terus ngombe TM sing segelan tapi TM sing segelan. Tukune nanggen pasar Nglegok. Nek tuku nang pasar Nglegok, ngerti lah nang pasar Nglegok mlebu jero ngetan kae mesti ngerti lek wong Nglegok. Kemarin ngono ki bareng nganu to. Ngombe ki delal bareng metu ki ngomongnya sing kedua engko tak crone. Lah kok sing kedua ki sawi to cah. Ya tak koweplaki no selano ki lek kentang iki lek jujukan lek tumpah-tumpahan iku nang gubuk. Kowe iki nduk sing mbok bahas mung ijli terus. Ora ono to bahas liyane. Lah piye lho Mas? Lah aku ki ngrondo lek 7 taun ki sira rodok kasaren barang sak menika. Kasar ya diolesin masker men halus. Ning utekmu ki yo mbok mikir liyane. Gumun aku. Yo ning utekku eneng islik-islik liyane sing enggak ada sak menika sayang. Nek aku ngomong aja jawab terus. Kesuwen. Ayo toh diprakteki. Cawetan apa ora ngono ku Mbak Turut ketel-ketel ngono ki cawetan apa ora? Bocah kentir. Kentir piye to? Aku ki takon kok. Ora ngerti. Aku ki ngarit pengganku metok ngene iki ya. Lah lek aku ora cawetan. Sapa ngerti ora cawetan? Jenengmu Rici. Jenengku Tan Jaya, Mas Tan Jaya ngono. Kapien. Bocah tekokane ora genah blas. Ora genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketel-ketel ngono ku gawe cawet apa ora ngono lho. Aku ki ngarit yo. Ngarit ngene-ngene iki metok tok. Ngene iki lek salah ora cawetan. 1993. Kok isa-isane tekok cawetan apa ora? Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi soalan yo. Soalan. Kok isa tekok cawetan apa ora? Wong takon ki apa salah to? Mumet dasku. Langsung mumet. Kok iso mumet ki lho? Lah wong kene iki penasaran kok. Ya bocah lek urung tau di sampluk garan arep ini lho. Cawetan ora lah rumasane ya Allah. Sing santun, komene sing santun. Nggih Mbak nggih, ngapunten sing kuwatah nggih. Nggih Mbak, soalnya kan cuman takon tok ngono nggih. Maaf, mohon maaf. Oke. Sing santun.